birahmatika ya arhamar rahimin. Dumateng para bapak, para ibu, para jamaah, para kaum muslimin dan muslimat dimanapun berada ingkang kula muliakan, syukur alhamdulillah dalam kesempatan injang menika kula lan panjenengan sedaya kasebipun paringi kekuatan, kesehatan, keimanan dan ketakwaan dumateng Allah sehingga wonten ing sak menika saged sareng-sareng derek ngaji subuh ing masjid menika. Mugi saged kita lampahi kanthi istiqomah, amin Allahumma amin. Tasik nerusaken ngaji winane, nerusaken dawuhipun Al-Baqi Abu Lais As-Samarqandi, yaiku nerangno enten 7 bacaan sing gelem maca bakal dimulyakno Gusti Allah, dimulyakno malaikat, disepuro dosane, bisa merasakan nikmat ibadah, lan diparingi urip ingkang sae, mati ingkang sae. Sing pertama ngenane apa-apa nek kaping nglakoni kudu diwiwiti nganggo bismillah. Nek wis bar nglakoni terus maca alhamdulillah. Masih ingat toh? Lali. Wasalisu utawi kang kaping 3, 3 bacaan wiritan sing dimulyakno Gusti Allah. Ayakula iku yen to maca sapa wong ida jaro tatkalane kepleset keblanjur ala lisanihi ing atase lisane wong ma apa perkara omongan layak nihi kang ora madya koma ing ngucap astagfirullah, ing ngucap astagfirullah. Jadi nek kula lan panjenengan ngomong sak ngomong, nek sekirane ngomonge iku memang ora ana faedahe, ngomong sing ora ana faedahe iki ngomong sing gak bermutu, ngomong sing cara ngoten iki apa nek wong kene ngarani gedabrus nggih, jayus gedabrus ngono kuwi. Dadi ngomong nek warung sampai 5 jam ora ono sing bayari ngoceh gitu kuwi. Iki ngomong sing ora ono faedahe, nek omongan sing ana faedahe contone omongan sing hubungane karo nerangno agama utawa nerangno masalah dunya, masalah pertanian, dagang sing enak faedahe lah. Iki gak apa-apa. Tapi nek omongan sing ora ana faedahe, pemene omongan sing dadekno fitnah, tapi dadekno wong rasan-rasan, iki malah tambah bahaya. Mane dikengken maos astagfirullah. Jadi umpama sampean keperucut ngomong sing gak tepat, niki terus nang disusuli maos astagfirullah. Ya sepura kali Gusti Allah. Mane biasa diwaca karo abah niku wa'at bi sayyatal hasanata wa khaliqin nas bi hasanin. Dadi awak dhewe iku nglakoni perkara sing elek, perkara sing awon, nang dadi disusul karo perkara sing apik. Contoh niki pun maos istighfar. Istighfar iki dene kitab nerangno manfaat iki kanggo ngresiki dosa istighfar iki. Nah nek selawat iki kanggo pewangine, pewangi, kanggo becek wangi. Tapi selawat iku yo kena digawe ngilangi dosa. Dari Nabi ya nanti dawuh as-sholatu tanqud dulu. Salat iku bisa nglebur dosa.
Ini istighfar. Mane wong wi kepalang apa wi getun ora ngomong daripada wis kadung ngomong iki tadi selamat aku mang ora ngomong cara manggung ngomong gak bar ngene iki bahaya dadi ora perkara masalah iki dosa tok tapi nek kadung ngomong wis ora kok omongan iki kaya gaman sing wis disawatno wis diantemno omongan iki bagaikan panah yang sudah dilepaskan. Mending getun ora sida ngomong sing sekirane iku ora maidai ora manfaati. Ane maos istighfar. Mane sampai kenapa awak dhewe wong Nahdlatul Ulama kengken istighosah, tahlilan, nek bar salat dijak wiritan bareng iki manfaatnya ini kata. Pancene nuruti nafsu, nuruti nafsu. Sampeyan wiritan, ora wiritan ya ora masalah. Dalam arti ya ora susah, ya ora bingung, ya ora lemes. Begitu kan? Sampeyan wiritan, ora wiritan ya biasa. Nuruti nafsu ya. Tapi nek sampeyan ora duwe duit, ora nyekel duit, susah nonton, bingung, lemes. Saiki lagi wong cekelan duit, ambek ora cekelan duit iki didelok saka mlakune wis beda. Wong sing dompete kandel, ambek dompete tipis, iku cara berjalannya pun berbeda to nggih. Gitu betul. Sampai bar mari adol mbako, nah mbakone payu piro jare kabare sampeyan 75. Wis bar nampa mbako niku ya wis omongane ya wis sundul langit. Jadi ora ngefek kaya nek wong kuwi wiritan ora wiritan, tapi nek ora duwe dhuwit, ora nyekel dhuwit iku efek sampinge niku bingung, susah, lemes, nuruti nafsu. Tapi nek somben jenengan iku wis mati iku lagi ngerti, Pak. Lagi ditududono napa niku manfaate jenengan niku zikir utawa wiritan. Iku lagi ditududono karo Gusti Allah. Nek sampeyan wis meninggal ngoten kuwi dituduhno iki hasilé sampeyan maca istighfar, iki hasilé sampeyan apa kuwi maca tasbih, maca sholawat, maca Quran, maca wacan-wacan liyane iku sampeyan wis mati ku hasilé iku dituduhno. Nek saiki mboten dituduhno karo Gusti Allah. Nah nek dhuwit nek wis mati wis gak ana gunane. Wong nek wis mati iku sarepis ora nggawa dhuwit. Nggih mboten. Tak digawa donyane. Mane sampai digambarno nek kapan ana wong mati pas diberangkatno niki biasae dhuwit dicampur beras terus diguwai, gitu. Dijubuhi bocah-bocah cilik. Lah kuwi mengandung pesan moral cara ngono nuturi ngandani nanggone wong-wong sing takziah sing isa urip iku cara kasarane menggo beras utawa dhuwit iku mang iso ngomong ngono. Lha wong-wong sing isa urip ngerti yo nek saiki nek wong wis digotong ngene iki dhuwit wis ora ana gunane, beras wis ora ana gunane. Pesan moral iki ora kok apa iki amu-amuan mboten amu-amuan. Makane nanti enten tiyang niku wong anyar. Wi roh tradisi duwe kok diguwaki, beras kok diguwaki. Nah itu didang to apik ten wi ora ngerti. Ngajine urung katam. Ten wi iku ngono ngandani sampeyan le. Ngandani nek wong kuwi wis mati,
dunya brana niki wis ana gunane. Sing digawa iki namung ngamal-ngamale. Ini untuk diketokno ngamal-ngamal ganjarane ngaji, ganjarane zikir, wiritan niku saiki ora diketokno tapi iso ben wis awak dhewe iki wis meninggal iku lagi didono kali Gusti Allah. Ane pentinge wong mikir utawa wong wiritan iki. Mana aja sampai apa niki bosan-bosan wong mikir utawa wiritan. Jadi maos istighfar astagfirullahaladzim nek awak dhewe niki ngomong miso utawa ngomong sing boten enten manfaate terus nanti susuli kalian istighfar kanggo menghapus dosane kono. Warabiatu utawi kang kaping 4 ayakula iku yen to ngucap sapa wong ida aroda tatkalane ngarepake bil tadi fi'lan ing penggawean ngucap insyaallah ing ngucap insyaallah. Jadi ini jenengan niku nek kaping lakoni apa ni pendamelan napa mawon niku dikengken ngucap insyaallah. Contoh umpama sampean dikandani karo wong benjing acara tenggen kula niku nggih dugi nggih jawaban insyaallah. Wong jenenge wong kadang-kadang enen undure sing Joko mesti yo pasti aku teko koyo pengiran yang mesti yo insyaallah ngoten iki. Dadi kabeh iku Gusti Allah sing ngersakno. Nek umpama ora ana undur yo dal, nek ana undur yo jenenge wong kan gak ro apa yang akan terjadi nanti ngoten iki. Wal khamisatu utawi kang kaping 5 ayakula yen to ngucap sapa wong ila istaqbala tatkalane madhep menghadapi ilahi marang wong mang apa fi'lu makruhin perkara nglakoni perkara kang den sengiti. Fi'lu makruhin apa nglakoni perkara kang den sengiti ngucap la haula wala quwata ing ngucap la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Jadi ini jenengan kuwi nglakoni menghadapi keadaan dene sing sekirane iku ora cocok ambek atine sampean. Maca la haula wala quwata illa billahil azim. Contone napa? Contone ngeten. Umpama sampean kuwi diundang resepsi pernikahan. Delalah tem niku eneng elektone. Terus penyanyine niku pakaiane niku yo ngono kuwi cekak-cekak ngono ya. Lah ngono ku kira-kira sampean iki tak mulih ngoten ya. Yo aja tetep ngurmati sing ngundang maca atine la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Itu atine ora cocok tapi aja malah aduh cocok iki ngoten kuwi. Rezeki iki ngoten kuwi cocok iki ngoten kuwi. Jadi wasi mbek guwayeng ngono ya. Jadi kan ora cocok mbek ati. Utawa pas numpak bis nang jejer wong ayu wis iki bejo iki ya ngono iki. Ini ngono. Nek dhewe ra kuatis atine iki wis senajan ngiringane iki wong ayu tapi atine eling Gusti ngono kuwi. Dadi ketokane jejer tapi atine iki melayu nang Gusti Allah.
Nenek Yai Bukin biyen pas saya ulang langitan kan bajak yo. Pondok suci langitan itu bajak. Kuwi ora numpak motor, ora numpak mobil dhewe, ngelen ngono. Numpak ngelen habis ngono ku wis pesen. Pokoke bisa pokoke kursi iki ku wis tak bayari. Bayari wis. Lah aku sekirane kok umpama ana wong wedok kok wong iku memang ora iso lungguh, beliau ngadeg ngoten. Mesti golek kursi sing loro tapi sisi tok itu memang wis dibayar. Muga-muga muru ae ngono sampai sakmono wis pirang-pirang tahun bajak. Kan aduh bareng ngelen kene ya bayar piro 10.000 terus mari ngono bis. Aku lagi duk langitan mlaku jembatan. Jadi perkara sing sekirane ora cocok nang wis apa ae menghadapi situasi sing ora cocok ning ati iki maca la haula wala quwata illa billah. Memang yo la haula iki kan awak dhewe iso nglakoni perkara sing apik iku yo mergo yo sangka pitulunge Gusti Allah. Awak dhewe iki apa iso ngeduwi maksiat iki yo mergo pitulunge Gusti Allah. Awak dhewe ora iso apa-apa, Pak. Sampeyan iso jamaah subuh, iso ngaji subuh iku nek gak Gusti Allah sing nulung ya ben saged. Mboten ubah sikile sampean. Jadi aja sok terus aku kok mboten saged. Kabeh iku mergo pitulunge Gusti Allah saged tembe. Kok aja aku ya ora iso, paling ben saged. Iki wong jenengan iki jamaah nang masjid. Wong jamaah nang masjid niku niatono jamaah. Aja sampai jenengan rumangsa pinter terus nang masjid kepengin ngimami, kepengin ngene, kepengin ngene mboten usah. Tambah rusak iki. Wis pokoke ning nang masjid niate jamaah. Dene engko imami utawa ora imami, andan ora andan iku wis ora ngurus. Dene nek ora andan aku tak andan, nek wis ana sing andan iki. Nek sing andan iku sing apik iki tas cilik-cilik ngono. Dididik dari generasi tembi. Soko andan wonge. Pujian wonge. Ngimami wonge. Ora ana generasi. Wis kirane ora ana wong ora apa-apa, nek wong kan ya ngongkon. Bone orang imami ora masjid itu wis kleru ngoten iki. Dalane wis kleru. Supaya budal masjid. Ji haula wala quwata ya. Menene ini kitab apa niku Safinatun Najah iku nek wong gelem maca la haula wala quwata illa billah ping 100 gitu. Niku insyaallah layak la yusibul faqr, ora bakal kena kefikiran. Kefikiran. Ya wis pokoke cukup lah, ora sugih wis pokoke cukup. Cukup. Maca kuwi. Umpama sampean wong sampean jak ayo maca surat Waqiah. Pencet sugih wis kleru. Karena hubungane Waqiah mbek sugih niki. Ya nek sampean sugih. Nek sampean gak sugih gak cara ngono senjata makan uang. Nek sampean sugih duwe pabrik, duwe perusahaan, bos terus wong sampean jak ayo monggo kita sareng-sareng mau napa niku Waqiah pencet sugih pantes ana buktine banget ya. Nek surat Waqiah iku nek sing pas iku ya pas wayahe surup niku, ora pas berasar pas niku mboten. Ya wayahe surup niku. Iku kan mandi-mandine donga mboten wayahe surup iki. Matahari mau terbenam ya sekitar jam maghrib niku jam 5:30 mboten iki. Wayahe mega merah niku tenan kuwi. Ora pas berasar pas mboten sing
mandi ini donga kan iku. Mane nek berasar ping matuk magrib niku dikengken zikir ngoten iki. Tamane maos waqiah ngoten iki. Ati pentingi wiritan zikir ngoten iki. Soale Kanjeng Nabi niku nate ngulangi donga dene sahabat, Pak. Eneng sahabat iku pokoke opo dilakoni. Wis maling yo ngerampok yo, padahal wis selang lewen. Yo edokan yo pokoke dosane gak kaprah. Yo ngombe, pemene wong Arab iki jago ngombe, Pak. Wong kene ra ana papane. Wong Arab iki luar biasa wong Arab. Terus suatu saat ini matur dari Kanjeng Nabi kabeh bunuh diri. Seakan-akan ini Gusti Allah niki wis gak bakal apa kuno mang ngepuro dosane saking akeh dosane. Akhirnya Kanjeng Nabi diulangi donga Allahumma inna maghfirataka awsa'u min dunubi wa rahmataka arjali min amali. Doa Allah sak temene pengapurane panjenengan iku luwih jembar tinimbang dosaku lan rahmate panjenengan luwih tak arep-arep tinimbang ngamalku. Hidungane ampun Kanjeng Nabi ngulangi sahabat sing wis dosane wis cara sundul langit. Dadi wong kuwi dadi wong iku ya senajan dosane iki wis pol sundul langit. Selagi ini wong kuno mangku gelem tobat sing tenanan Pak ya. Selagi ini srengenge iku isih muncul teko wetan, selagi ini nyawane durung tekan kerongkongan, hulukin halkin teko kerongkongan, Gusti Allah itu tetep bakal ngepuro wong kuno mang selagi ini kuno mang gelem tobat. Ya. Enten cerita ini kitab niku eneng wong wis dosane wis gak kaprah. Wi kali Gusti Allah iku malaikat iki diceluk. Memang Gusti Allah iki ora kepengin anak putune Nabi Adam niki aja sampai mlebu neraka. Nek iso iku nang balik nang gone apa kono mang tanah asale kelahiran mbahane biyen. Mbah Adam iku kan kelahiran swarga. Lah karepe Gusti Allah kula lan panjenengan sedaya anak turun Nabi Adam niki aja sampe langsung nang neraka. Nek iso iku nang balik gitu, balik napa ten kene swarga. Lah wong kono mah disiksa pas ringi-ringi, anindo niku ringi-ringi. Malaikat diceluk, lho malaikat rene. Wong kono mang jupuken, aku kok mesakno. Terus ditakoni. Jajal malaikat digoleki datane. Bi menawa wong kono mang biyen iku tau ngaji. Goleki, Pak. Tau golek ilmu. Telas ora enak. Wong kono mangwi jangankan ngaji Gusti penggaweane iki cangkruk mangan turu cangkruk ngopi mangan turu ngono penggaweane ya wis balino neh dibalikno Pak ane kitabe Pak niku Gusti Allah iki isih ora mentolo melik-melik njot jupuk neh dadi jupuk menawa wong iki duwe kanca sing kancane iku tau ngaji. Menawa kancane lekmo utawa lekwi ngono. Goleki. Mboten enten Gusti, kancane niku para mujrimin. Mujrimin iki nggo wong kene iki Pak Tawarak. Mujrimin niku bahasa Arab. Nek cara kene iki Pak Tawarak tok. Mboten enten Gusti, kancane wong blara-blara kabeh. Ya wis nanti caloneh kono. Gusti Allah tetep isih ora trima, isih gak mentolo, dijupuk meneh. Jajal goleki maneh menawa
Wong iki mang duwe kanca sing kancane iku tau ngaji sampai tekan kono. Duwe kanca sing kancane paham to ora tau ngaji. Kancane kancaku ngene. Boleh. Mboten wonten Gusti. Ya wis. Gusti Allah ya tetep gak terima, goleki maneh. Diono wong iki biyen iku tahu teko kondangan majlisan wis nggo saiki ya kondangan lah. Bawa selamatan manten, selamatan wong mati terus ngono niku ono ngaji. Ono majelis ilmu lah. Jadi kadang-kadang kan acara majlisan apa ngono mang di sithik-sithik ditambahi ngaji to nggih. Ternyata wonten. Ya wong iki tau diundang tanggone acara selamatan kuwi ana ngajine. Lah iki akhire wong kono mang iki oleh rahmate Gusti Allah terus di sepuro dilebono swarga senajan swarga sing paling ndek tapi kan luwung gitu nggih. Nanti swarga itu kan ada tingkat-tingkatane Pak sesuai karo amal perbuatane. Tapi kan luwung. Tapi iku manfaate wong ngaji, Pak nggih. Lah wong napa niku ten ngene kitab manakib lho Pak. Nek saged Pak ya sampean kita manakib sing sampean waca malam 11 tiap bulan iki nek nganggur iku sampean waca diwaca terus artine bareng diwaca ben sampean ngerti. Ngene kita manakib kan wonten niku enten ceritane Wali Abdal ya to. Wali Abdal kuwi kan Wali Abdal iku apa to? Wali Abdal iku nek menurut Imam Ghazali tengene kitab Ihya wali pitu sing ditugasno Gusti Allah jaga bumi minangka pakune bumi. Nek kapan Wali Abdal pitu kun mang siji meninggal mesti ana gantine. Nek kitab wa amal ladzi amri ahatu alaihi ahda ayaku ahda panasroniyun ayaku naiwadon bil mutawafah. Jadi nunggu kita makai kan wali pitu memang sing siji ki memang loro terus kabeh nazak wis meninggal. Nah sing enem kuwi memang dupung ngoten iki. Dupung mak wali sing kabeh meninggal. Terus akhire Kanjeng Syekh kan teko rawuh. Dari Kanjeng Syekh rawuh terus wali kunumang meninggal. Terus meninggal Syekh Abdul Qadir Jailani apa itu Nabi Khidir teko terus mbopong jenazah kunumang wali sing jaman digawa metu, bar digawa metu delalah teko pendeta gitu. Panasraniyun iki lho, pendeta jenggoten brengosen madhep Kanjeng Syekh kondo nek kabeh mlebu Islam. Akhire dikon maca syahadat sanalika bar maca syahadat langsung sanalika iku alaihi ahda dibaiat gitu nggih, dibaiat terus didadekno wali abda. Terus Kanjeng Syekh dawuh ngene wong sing teman aja pisan-pisan selama hidupku nek aku sik urip kondo nek wong iki wali abda. Nek wali abda iku dirahasiakno. Lah wong sing asale wong Nasrani, wong kafir mlebu Islam langsung dadekno wali abdal gitu. Iki kan didono nek memang Gusti Allah niku rahmate niki luwe jembar ngoten iki. Mane wong gak putus asa. Kok wong iki wong Nasrani. Apa gunung mang asu lho Pak ya, asu lho. Duwe kancane niki tiyang saleh. Ashabul Kahfi niku lho, surah Al-Kahfi niku sampeyan waca niku. Kan Ashabul Kahfi kan ada 7 orang saleh nyembah Gusti Allah tapi rajane iku nyembah berhala. Nah wong pitu kuwi karepe kok nyembah berhala aja nyembah Gusti Allah. Terus kabeh dipateni terus melayu, terus ndelik nang guwa. Dirahasiakno Gusti Allah, ditunggoni asu suwene pira 300 tahun kuwi. Turu nang kono. Turu Pak 300 tahun turu dijogo asu. Iki jenenge asune Kitmir.
Pikmir jenenge tafsir pikmir. Ya. Asu ngancani wong saleh, ngancani kiai ashabul kafi dilebono swarga. Ini apa meneh sampean kanca kekancan karo kiai gitu. Misal paling selamat. Wong asu duwe kanca kiai selamat, apa meneh awak dhewe. Ini la haula wala quwata iku penting. Ubah-ubah maca la haula wala quwata. Ini iso dalam satu hari satu malam maca la haula quwata ping itu 100 nggih. Bisa dipun paringi cukup. Wis ora sugih apa penting cukup nek ana butuhan neneng. Haula wala quwata. Rezeki kan ya min haisulayah tasib to nggih. Kadang-kadang pas waktu itu butuh, pas itu teko. Jenenge min haisula. Go rezeki kurang kena Pak jenengan kalkulasi ngeten mboten tok kadang-kadang. Kadang-kadang bayarane wong pun masak mene cara diitung sampai pengeluarannya ora cukup. Nah, berarti kan kadang-kadang bisa akeh sing ora tercover ngono mang, ora sing dicatet ngono mang. Tapi akeh sing rezeki sing teko sing min haisula tadi sing ora kanyono. Wasati satu utawi kang kaping 6 ayat kula iku yen ngucap sapa wong ida sobatu tatkala ngenani ing wong musibatun apa blai ucap inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dene awak dhewe niku kena blai tiba apa kepaten ing ngucap inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Awak dhewe iki ya sapa Gusti Allah lan bakal bali ning Gusti Allah. Mane awak dhewe nek kabeh numpak kendaraan utawa mlaku sak mlaku ya maca wiritan. Iki kaya genane tulung iki awan jan iki nggih. Ing pertigaan iki gang sedina wong kecelakaan meninggal urusan pandang titik iki. Ibar genane iki nggone galangane Pak Kaji sapa kuwi. Terus bar ngono Mas iki Rokim sing nunu sing sadean pentol iki. Kilo tiba nang kono iki. Tiba karepe dhewe masane nubruk sepeda, padahal sepedae ora eneng. Keguyang kuwayan Pak sakno. Kuwae apa iki? Bakso. Maca Pak. Nonton meniku kene. Kok karo wawan niki ya. Mane saiki dalan niku tambah penak, tambah alus tapi tambah rawan. Mane jolali maca wiridan, maca zikir, maca selawat pun paringi selamat. Sing terakhir wasabiatu utawi kang itu la yazalu ora kisir-kisir ala lisanihi ing atase lisane wong filaili ing dalem tengah wengi wa nahari lan dina kalimatun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ing la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dadi awak dhewe dipun paringi lisan lidah niki pun ngantos supe ngucapno tahlil la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muga nek wong wis kulino maca la ilaha illallah sombene kapene mati tanpa diulangi mesti wis kulino maca la ilaha illallah. Ora usah diulangi wis maca dhewe. Wong pe mati iku sampean mongkon maca la ilaha illallah kon muni kaya unine sing mboten saged. Sing iso muni ku atine. Nek lisane wis mboten saged, wis dikunci karo Gusti Allah, tapi atine sing isih urip sing iso muni. Pun mekaten saged kala-kalaken ngaji ten ijazah guru samsara hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya derek kita, kanca-kanca kita ingkang lagi sakit dipun paringi saras, keluarga kula besok dipun paringi sehat walafiat. Amin Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.